Mas lebokno Mas. Kelingan manis esopi. Terus kelingan di ramah kemoyoni. Tresno lan kasih sayangi. Karep hatiku pengen dadi bojone. Soy! Malah pangestu nak tek nggo ngene mak. Kabeh wong disalami iki kok ya njaluk ya ujung-ujunge ya dandan sing manis ngono iso. Banget aduh sik. Lah Mbak Yulia wayune ngono. Aduh sik. Aduh. Aja lali sangune. Siote anyar mlok dicincang-cincing ae. Anyar. Lagi kok ngrawe. Ya Mas. Sayangnya wis duwe bojo. Nanging aku wis kebacut tresno. Ana longso rasane ngapi. Yen aku ora bakal melu duweni. Yo Jambu alas kulite ijo sing tak gagas duwe bojo. Ada gula, ada semut yen belum janda, jangan direbut. Masuk bae bergoyang yo. So, oke. Masuk. Jambu alas manis rasane senadyan tilas tak enteni rodone. Sayange wis duwe bojo. Nanging aku wis kebacut tresno. Rasane ngapi yen aku ora bakal melu duweni yo. Hey ha hey ha hey ha hey. Jambu alas kulite ireng sing tak gagas seneng. Ana kula dirubung semut umpama rondo mesti tak rebut. Masuk yo. Jambu alas manis rasane nadyan tilas tak enteni rodone.